Malah kaporo Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu dipapanke sajroning pakunjaran sing dadi kogringat kadangmu Yayi Purnomo mati kaupung gantung Yayi Purnomo sampai dimau saka trekae Paman Pilorwaja kendi jembani Tumenggung Arya Jlapra Paman Pilorwaja Lunga gene wong calon garwati. Ngawur kuwi. Iku calon istriku. Aku sampeyan iki. Kusen kuwe. Iya, lenung. Canik. Oi. Ora usah. Ayo kamra. Lo. Kaya lontong. Modal mule sampe dilawan sing iki. Iki kita ya kaya menungso iki lah. Lagi lawang cilik metikil bangun kalau mau Ngenyek pemain. Hei. Begitu gale kok menengae. Kowe lagi pitunganmu karo iki kok. Kowe lho usahku karo Paman Pilorwaja. Oh gak karo aku. Ora. Agek. Paman Pilorwaja. Kowe Kadipatren Kertosana panjenengan ingkang jalari. Ora tak selai. Lho karo kamu sing jalari aku lho. Kula mboten nrimake. Kowe ra nrimake. Yo iki sampean sing gojek iki. Oh diwales sae. Yo kae. Diwales sae rasa dadak wedi. Kowe papannya tak Pilorwaja. Mergo Kanjeng Rama papan ke pakunjaran mergo tumindahe Pilorwaja. Nggih. Terus sampean lho. Sampeyan sak-sak. Loh. Ojo siji-siji. Maju baleran ngono iki. Ojo swara kae mau mujudake sasmita pituduh kanggo keselamatan urip iki ditemokane Kabupaten Lamongan. Sawetara aku bakal ukar busana macak Kang Sugro. Jeneng Raden
Pranala bakal tak singitake jubahke nggon Kulelana. Temeka ning Kadipaten Lamongan nganggo jeneng Jaka Lelana. Iku jeneng Lamongan. Saudara ning ngene iki. Lah sore maneh jare malaikat tukang jabut nyawa. Ampun. Ndi saudara kowe apa kaya tohir kok. Damai. Ora iso. Damai. Ora iso. Sarana temen damai. Saiki lho Jram. Kowe ngomong ngipi apa? Gak ngipi dajeh. Ora ngipi dajeh. Gak. Iki mbok menawa wis mesti kudu mati ning kene. Lho, Jrambrang duwe dekengan pusat. Lho, dekenganmu sapa? Iki. Motor tak adepane. Sami kali kula Rama. Kok padha Kula katingkes Paman Pilorwaja nggih kawusan menika ingkang mitulungi kula. nggih wujudan kenging. Sapa satenane saben-saben keluarga ing Kertosana kepiting kahanan. Kowe sabian. Kula pun purnama Kanjeng. Kowe anak purnama. Rama ora bisa ngayomi marang kowe. Kula ing kene wis dadian kaya ngene. Nyuwun marang Rama apa kowe? Namun nyuwun dipun sampurnake Kanjeng Rama. Kuwi panyuwunmu. Yayi Bawonaji, Kang Mas Adipati. Yayi Patih Bawunata, lan Sira Pranala. Ayo bareng-bareng nyampurnake Purnama ben ora kaya ngene. Kejemaning Pilorwaja, putraku Purnama dadi korban. Kula nderek ngaturaken bela sungkawa dumateng kulawarga wonten ing Kadipaten Kertosana. Yayi, muga lelakone Pilorwaja lan temenggungmu Harya Jlamprang kanggo pasinaone anakku Pranala. Aja nganti Kabupaten Kertosana, Jombang lan Lamongan ana pawongan sing duwe tumindak kaya Pilorwaja lan Jlamprang. Leres. Sekabeh kaluputan ayo dipendhem ana bumining pangapura. Cek men bisa nuwuhake koeng karahayun. Ayu Rahayu Lestari Widodo nir ing Sambikala luwut.